Dul, iwak saka Sendang angker. Ing sawijining sore, Rudi lan kancane Bima lunga mancing menyang Sendang sing ana ing pinggir alas desa. Wong-wong desa sing kerep ngandhani supaya ora mancing nang kono merga panggonane kuwi angker lan ana penunggune. Aja nganti mancing nang kono sakwise magrib. Sendang kuwi ana sing jaga. Ana kandhanane wong desa. Nanging Rudi ora percaya, dheke mung guyu lan ngomong marang Bima. "Ah, mau cerita lawas, sing penting entuk iwak akeh kanggo mangan bengi." Bima rada wedi, nanging manut karo Rudi. Dheke loro banjur lungguh ning pinggir Sendang, banyune peteng lan jeru banget. Sakwise sawetara wektu, kaile Rudi kecantol kuat banget. Dheke narik nganti nganggo sak tenagane. Wah, gede iki, mesti lele raksasa. Nalika ditarik, metu iwak ireng gede banget. Mripate abang murup kaya geni. Bima langsung krasa merinding lan wedi. "Rud, aja dijimuk, kuwi ora lumrah," kandhanane Bima. Nanging Rudi malah guyu lan nyelake iwak mau pinggir. Ora suwe, angine banter teka. Banyu Sendang mluduk banter lan Rudi rasa mumet, awake panas kaya obong. Mripate mletis Bima bingung banget. Dheke kelingan omongan wong desa yen ninggali panggonane penuh banyu saka sawangan. Bima banjur nyedhak Sendang, nggawa iwak mau karo Rudi nanging nekat. Dheke banjur ndonga lan nyuwun ngapunten. Nyuwun ngapunten, aku ora sengaja njupuk sing cukup. Sakwise sementara menit, napase banyu normal, awake ora panas meneh. Nalika tangi, Rudi swarane serak lan langsung urip. "Bim, aku krungu swara wong wadon ning ngendi?" Dheke ngomong, "Matur suwun wis mbalekke iwakku." Bima mung bisa nyawang Sendang sing saiki katon tenang banget.